Ketika ati karep bondo cepet. Hai bestie online, gimana kabar kalian hari ini? Semoga senantiasa diberikan kesehatan ya, amin. Sebenarnya iki video udah dari kemarin sebelum puasa, tapi aku lagi kudu tak edit hari iki, wes tak edit hari iki. Ceritane rumah Pinky Mbak Eli iki ada proyek bes lah, proyek iki malah kadak bes ceritane. Dikarenakan ning omahku iki ana sisa tanah iki ya sekitar saidik lho bes. Biasane iki sing tak aku berkebun ning nggonane polybag kemarin kuwi lho bes. Nah kan kemarin iku lagi tak pondasi urung tak pasangi boto. Lah iki ceritane tak pasangi boto bes. Lah karepku iki arep tak bikin taman karo laundry room. Endak-endake ngono lho bes. Lah tapi dikarenakan iki ceritane dana iki nyupet ngono bes, karepku iki kan yo dipasang saanane wae, boto sepiro yo dipasang semono ngono lho bes. Delala lah kok kurang sithik, alhasil ditukokno ne botoe. Mari botoe ditukokno, delala semene ne sing entek, tukokno ne semene. Lah terus lanjut meneh, wesine ne kurang seitik, yo wis ditumbasno meneh. Wis dengan drama iku mau apa-apa entek ditukokno ne. Delala lanjut meneh, ora dipasangi kusen lawang wedine iki nek kapan rubuh, alhasil tak tumbasno kusen lawang meneh iki bes. Wis to pancen wong dandan iki gak iso ditarget bes, soal iki ana wae sing kurang padahal iki lho bes yo tukang karo sing tukang ngusung-ngusung iki gak ono sing tak bayar iki bes. Iki sambatan kabeh soal iki bapakku karo IP ku dhewe. Ya wis ngene iki, pokoke aku nek nggarap omah iki sing ngerjai iki pokokane bojoku, dulurku, bapakku dhewe gak pernah usah bayari tukang. Jadi ya lumayan ngirit biaya tukang ki bes, tapi nyatane apa-apa nyatane isek entek wake bes. Ya wis sementara yo isek kosongan kok ngene, sampe ana duit dilanjut meneh.